Tumunten adegan ingkang sak candhaipun menika saking keluarga besar SNB Wijen saking Yoso Wates Mbak pilih mangke gending menapa ingkang badhe dipun kersakaken nyumanggaken lumantar Sekar Madu. Sih, iki grup baru. Ya, kostumnya baru Mas ya. Sik mambu wadi dereng blas pokoknya dereng mambu. Toyo, mulanipun senilangan menika mujudaken luar biasa sing dek zaman semono nggih pengagem saanane Mas Triyono. Boleh sekali angsal nggih malah regeng. Niki dinten kostume anyar. Nggih sendale nggih anyar. Jan jos gandos kotos-kotos ya. Gendingnya apa Mas Kabul? Karangkates sorteroban. Saking Sekar Madu sumangga ingkang keparengan duka. Konco sagung para tamu Bapak Ibu ingkang sampun pikantuk sampur pangurmatan. Tumunten daya-daya lumaksana sasana krida budaya.
RJ Audio Production. Wes